cantik. Ini jembatan Desa Lenggerong ya, penghubung Desa Kuta. Ini ditemani si pitung. Nah, seperti biasa ya. Oke semuanya, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe channel ini. Tesi nyemprot pak. Nek sawah Om Raja pundi sih mriko? Tengah terus. Oh teng SMP. Oh nggih. SMP tengah niku sing wonten dibuke. Oh nggih nggih mriko tengah mriko. Nggih. Jauh nggih. Tapi dalane ana ke Lewate pundi nek dalane berarti pak? lewate Randu. Terus sing gubuke niku sing putih, sange putih. Oh sing putih mriko. Gubuke malan apik lah kena nggo. Ngonten. Kasean ya kan. Nggih. Teng mriko nggih. Nggih. Lewate pundi enake berarti pak? Randu niku. Oh, Bareng randu mriko. mriko. Nggih nggih nggih. Ngetan niku sing putih niku. Oh, nggih nggih nggih. Nggih mangke mriku pun. Nggih. Sore matur nuwun, Pak. Damel konten. Nggih. Lah napa namane sampun berarti?